Lapo aku ngene iki. Duh, gak lapo-lapo. Hei yuk Ida. Hei yuk Ida, ya apa? Masalah nih, aku nitip arisan itu. Kok iso padahal adekku arep update kehidupan. Rasan-rasan yuk tati iku lho. Kok lapo gak melok arisan? Mumet mari tukono es krim ambek bojoku. Oh lapo? Seluruh. Lho, kon ditukono es krim bojomu apa es krime bojomu sing mbok pangan kok? Ngomong kuning, titip ae pokoke tak transfer ya wis. Assalamualaikum, Neng. Duh, waalaikumsalam. Oh, lah opo arek iki kok iso ngreweges ngeliyeng selulup ambek es krim. Lah, sing diselulup es krime bojone ta? Lah opo sih? Wah, ngene iki lho Cak Ning, ketokane temenan berita sing wingi ku sing nang viral nang media sosial iku lho viral. Dadi iku ya ana wong dodolan es krim ternyata dicampuri ambek alkohol 40%. Nah, kok iso ngono iku. Lah nek kepangan arek cilik-cilik ku piye? Arek cilik-cilik ku kan senengane mangan es krim. Lah ngene iki nek dikei 40% gak mau mabuk kan tala. Lah ternyata jarene Satpol PP ambek Dinas Koperasi UMKM Surabaya iku mau langsung mriksa lapak nang nggone salah sijine mall ning Surabaya. Nah, jare Kasatpol PP Surabaya, Cak Fixer ngomong nek wong iki mau wis duwe nomor induk usaha. Lah ngene iki wis duwe nomor induk usaha kan kudune wis jelas komposisine apa ae nang kono. Lah iki kok iso kelolosan? Berarti sakjane ya sing duwe bisnis es krim iki mau sing kok nang kene mbone ya. Iya enggak sih? Kok iso? Hah, mbok campuri 40% secara es krim iku mau senengane arek cilik-cilik. Nah, ya kan? Wis ngene iki saiki mending kabeh para wong tuwa ya hati-hati. Masih awak dhewe gak iso ngerti iki ana komposisine apa ae, sing penting hati-hati. Nek iso ya gawe dhewe nang omah, dikelamuti dhewe, dijilat-jilat dhewe. Ngono kan ya enak wis gawe dhewe, gawe mbek bojone, dikelamuti dhewe, dipangan sak keluarga. Mantap. Oke, ya, terus pokoknya kudu hati-hati saiki ku akeh wong. Ya, dicampur-campur koyo ngono iku mau. Sing bakulan iku mau jarene kancaku hati-hati konan neraka, selulup banyu alkohol. Wis